nganggo gawe budal esuk mulai sore telo Jawa dadi sarapane banyu dawa kang dadi ombene kaya ngene nasibe wong sudra kopat kapit kaya buntute ula bontang banting merga golek upa duweane amung raga lan nyawa lara awake lara nadyan lara nanging kapeksa kerja iso mangan wanci sore basa mung kanggo nyukup butuhe keluarga Gusti ingkang kuwasa mugi ring berkah lan ridho mring kawula sing nandhang rekoso pungkasane ayem tentrem bagya mulya kalamun weruh sliramu baten iki anane tasarmu rasa tresna kang kaendhem sarwa mikir ati ra bisa jenjang kaya ra bisa nguncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane kemahan lara tresna najenado yen kadulu nanging jagat sajroning atiku gonku nandang tresna iki wis kinodrat sakrami klapahe kula sawasa buruk tekan omah hatiku wis kepilut saiko bunga rasaku lamun bisa cacaketan sliramu najan ado yen kadulu nanging jagat sajroning atiku gonku nandang tresna iki wis kinodrat sajroning lapahe kula sawasa bengetut tekan omah hatiku wis kepilut saiko bunga rasaku lamun bisa cacaketan sliramu padhang surya nanging peteng ing mripatku sinare rembulan nambah susah hatiku tresna sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok ngapusi padhang surya nanging peteng mripatku sinare rembulan nambah susah hatiku tresna sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi tembang tresno ning lambemu nyatane amung semu janji tresno marang aku ning nyatane
nyayake atiku tega tenan kowe nglarani aku tega tenan kowe ngapusi aku wis cukup samene cita lakuku aku pamit lila lungaku. Yakob ing dusun Ganjar bulane Januari. Kuwatir rawuh dhateng Bapa Yakob